Lah Pak iki ngopo? Kemodolan HP ora rampung-rampung. Wah, lagi sibuk aku, Bu. Sibuk ngopo? Mikir masa depan yo. Alah. Mikir masa depan opo nek kemodolan HP wae kok ya. Wah, iki ya yang ini kira pengangguran banyak acara iki mikir masa depan iki ono judul apik lho iki. Nah, iki cara kerja sukses tanpa harus keluar rumah. Oh. Terus ngopo? Nyungu tuyul. Ayo makanya kita tak pikir kayak gini. Nek mikir kuwi nganggo otak, ora nganggo kuota. Nek ngono kuwi jenenge nganggo kuota, ngentekke pemborosan, tra. Ora nyambet gawe. Kuotane boros rak yo piye kuwi? Anak cocok barang masuk. Halo. Lumayan tuh pengangguran banyak acara. Ayo,